Ngendang. Ngendang. Monggo kendang gede niku karo sampean. Lha pripun? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Asma utawi nama lengkap sinten? RD Tia Prajayekti. Siapa kerja? Alon mawon ora kula niku wong RD tuwa. Tia Prajayekti. RD Tia Prajayekti. Prajayekti. Oh, nggih. Daleme pundi? Tapelan Balirejo, Madiun. Apelan. Tapelan. Oh, tapelan. Nggih, nggih. Pak dalang anggere kiwat jam 1 rada budeg nggih wae. Nggih, kelas pinten, Nok? Kelas 3, Pak. Kelas 3. SD. SMKI. SMKI pundi? Surabaya, Surakarta, Surakarta. Pundi? Surakarta. Surakarta. Muridnya Mas Teguh. Hati-hati teng mriko. Yo mbiyen iki dadi korban. Hati-hati ya nduk teng mriko. Nggih, Pak. Ya, pokoke diniati tenanan le nyecep kawruh. Tak cilik lho. Oh iya. Nggih, coba kaya apa? Nggih. Napa sik niki? Langgam Saderma? Nggih. Nggih, nggih. Sing nembang sinten Saderma? Mbak Dian, oh iya Mbak Dian, betul ya apa? Nggih. Iku nduk nggih. Dari iki apike kaya ngono ya. Oh iya. Iya, tenang. Tak cilik-cilik doning panggung marai seneng. Ayo. Mbak esuk malam mingguan ayo go dijak kabeh. Termasuk dirga. Aja kesel kabeh nek nabung kalau dirga nabung. Nggih. Lho? Dites. Cobi-cobi swantene nduk. RD, ayo coba. Ketara. Sone piye? Ayo. Deng, ayo. Ayo. Tung. Ndalendep. Wah, kan pun mungal nggih, Pak nggih. Ya. Aja diwarek elek lho, iki cah lurus lho. Ayo. Apa iki mau? Oh. Iya. Tapi langsung tapi Mbak Dian coba kayak apa? Oke.